Kita hari ini beli mie ayam di warungnya Bu Sinten, Bu? Pak Mat. Pak Mat. Pak Mat niki. Halo, Pak Mat. Ya iki, Mas. Niki teng pundi, Pak? Alamatnya, Pak? Alamatnya Cengkal Sewu iku. Cengkal Sewu, buka mulai jam pinten? Buka mulai jam 9 pagi. Sampai jam? Ya jam nggak tentu. Nggak tentu, Tergantung. santai. Santai. Sehari habis berapa porsi? Rata-rata. Rata-rata minimal 200. 200 porsi. Wah, sak porsi regane pinten? Tak porsi kalau mie biasa 11.000. 11.000. Topping ceker, sayap sama kepala 16.000. Wah, luar biasa. Oke, kita akan mendelok ibune ngedoli. Ini karena ada kipas blower ya. Bergatak ini. Nah, ini dia mie-nya. Mie bikinan siapa, Bu? Ya. Wah, ini pasti sehat. Karena gawean dewe. Mie ayam Pak Mat. Ayam segatun. Mun dangu, Pak, Bu. 20 tahunan. 20 tahun. Wow, 20 tahunan. Seusia. Seusia manusia. Agak remaja, anaknya. Remaja gitu. Oke. Ayamnya. Ayamnya gedem-gedem. Ini kuahnya kuah ayam, Bu, ya? Enggak, kuah ini. Kuah apa? Kuahnya dia boleh. Tapi Itu kuah apa itu? Kuah air. Oh iya, Iya, air maksudnya air biasa. Air biasa, Tapi air- enggak daging sapi Oh, kan? enggak, air tawar wes. Oke. Nah, kalau ini yang 16.000 itu, Bu, ya. Iya. Nah, ada cakare loro. Nah, cakare gede-gede ngene ya, lek entuk kok endi ki gede. Ini udah punya bakul, Mas. Sudah punya bakul ya, khusus gede-gede gini ya. Wah, iki. Warungnya pol sederhana lur ya. Pas no iki loh, jembatan ya. Oh, oke. Siap. Oh, lur ya. Yang nonton aki. Kok yang nonton aki yang makan di sini ya? Siap. Wah, kalau minumannya ini langsung Bapak Matnya sendiri yang mengetokkan ya. Ah, mengetokkan. Ya. Ding bang ding. Iya. Tangan tuh eh. Tinggal. Sing khas iki Husen. Oh iya, mawon. Kenal iki? Gitu tulisannya buka sampai malam. Iya. Ah, Sehabisnya, Mas. santai. Nah. Ini, Bon? Kotanya belum ya? Wah, ini. Oh. Nah, Iki mie ayam apa jenenge iki? Mie ayam Pak Mat. Mie ayam Segatun. Jeraton. Jeraton iki kok maksude jeraton. Jeraton. Ini sampean, Mas, banyak sayurnya. Jeraton. Pak Mat Jeraton, oke. Cengkal Sewu, ayo nggih. Wih, ana Husen. Jajal lah, Sen. Sik ah, urung kok, urung kok. Ya aduk sik Anggi. Aduk ya ora, salah nek diaduk sik. Jajal iku Bismillahirrahmanirrahim, dijajal sik ya. Ah. Rasanya ya, rasanya ini Kayak mie ayam. Ya ada kayak mie ayam eh. Tapi beda dengan yang lain ini rasanya. Coba Pak Iki, Pak Iki. Pak Iki. Gimana, Pak Iki? Mie ayam itu jadi khas di kaldunya. Jadi ini enak sekali. Kita belum campuri, tapi tadi Ampun saya paringi rasakan. cakar kula, Bu. Tadi saya cek tes 1 2 3 Apa? nya seger. Ampun. Daging semua. Kalau cakar. Jajal, Nek ana bruto, Bu. Ampun. Ampun, ampun. Ya dibuka ini, Bu, Bu. Oh. Wah, sambelnya kakean kowe kusen. Ah, pokoknya iki nek ora pedes mosok urip apa pedes ning kono tok ya pedes mangan bareng. Beda rasane pedes. Ayo. Oh, ayo. Mas Black, Mas Black. Mas Black, Piye, Kang? Rasane, Kang? Kang, piye rasane, Kang? Ditakoki kok malah ngono. Piye rasane? Rasane Jajal, kaya mie Mang. ayam. Yo, Dijajal, nganu, ah. Jajal yo wis urung tak weki sambel iki, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, mriki enggak apa-apa mriki. Lah kowe rekam ora kowe iki? Ora mangan. Mie ayam Jaraton Kayen. Nus Iki ku Cengkal Sewu. Sewu. Ndang nganu mine jae. Ngosek ah, ngosek. Oh, sik malah. Darah kayak orang Jepang kowe. Jane aja ijo kabeh kok, San. Oke lur ya, langsung aja cus no mie ayam Pak Mat Jeraton. Pak Mat Jeraton. Pak Mat Jeraton, Cengkal Sewu.